Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ong ulun Basuki Langgeng dumateng para rawuh Bapak Ibu hadirin sekalian ingkang sami dahat kinurmatan ing wedal dinten kula mangke wedalipun kangge ajatipun Bapak Bambang Ricardo sekeluarga badhe dipun wontenaken campur sari ala langan beksan ala Tengger ananging kangge panjenengan sedaya dumateng para undangan ugi keluarga besar sesepuh pining sepuh ugi muspika mbok bilih rawuh wedalipun ing mriki sedaya pramugari minangka wakil saking Saiful Hajat dipun sumenggahaken wonten sak lebetipun teratap agung. Wedalipun saderengipun kita nindakaken dumateng pagelaran kula aturi dumateng Pak Ngrawit Endalaras iling-iling cokek kembang jeruk. Kula nuwun kagem pepunden dumateng sesepuh aji sepuh para sepuh dumateng para undangan Bapak Ibu sekalian ingkang sami dahat kinurmatan. Wedalipun sedaya pramugari ngaturaken sugeng siang sugeng rawuh sugeng pinanggih malih wonten pagelar kebiaring campur sari tradisi Jawa Timur seni tayub ala Tengger. Wedal menika bekerja sama kalian Yudiana Audio Profesional Sound System kantinipun pandegane Cak Pardi Group. Wedal kantinipun dukung langsung AS Media Shooting Production Entertainment saking Kadang Tebus kantinipun pandegane Cak Yandi Lalang. Wedal kantinipun iringi langsung karawitan Endalaras pimpinan Bunda Susiati almarhum Cak Balo pribadi pengandang Cak Me. Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang sami kula hormati, wedalipun saderengipun kita nindakaken langan joget seni tayub ala Tengger ing kula mangke langkung rumiyin sedaya pramugari ngaturaken dumateng panjenengan sedaya artis-artis ibu-ibu warang badhe kita wiwiti sumangga sami amir sani aneka jula juli bedayan so sugeng siang sugeng amir sami sumangga. Bapak Mbak Subur.
Mik disak. Mulan tak golek iki ini. Ayo padha ngidung rene. Aduh, Ayo. apa? Jaran iki Oh, munyer kono. Iya. Ya, wis munyer kono wis. Aduh. Paling penak dadi pegawai negeri tanggal 1 wis nampa gaji. Siji maneh nek dadi wong seni, contone kula niki Mbak Tina Mbak Erni. Dodol swara lambe kaya mreteli. Tapi sing penting golek rezeki. Iki jero iki. Kok oleh disendal nang mburi nang semen iki. Opo sing mburi kok endal laras ya ngono nyenepno wetange tanggane dadi. Muni yo. Nandur parino pinggir sumur Jula-juli Jawa Timur. Rak Jawa Timur Seni tayub dulur iki ra hiburane endal laras karawi atane pasirian lumajang ikulah panggon nane balok pribadi arep pimpin ana kesenian Jawa ngono aja ditinggalno iku tinggalane nenek moyang aku no mulai ditingkatno muga dikembangno aja nganti kalah budayane wong ali yo Aimat sagongane langkung prayogi amari ngono wawasan sapa mangke ingkang parang ambok pilih wonten kalepatan kula nuwun seagungi
nuwun sugeng rawuh katur dumateng undangan Bapak Ibu hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal menika sakderengipun kula tasnami pramugari Cak Muhammad ugi Cak Suyanto, Pak DR ugi Pak Subur Budaya. Nuwun sih aku pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu sekalian ingkang sami rawuh. Wedalipun sedaya pramugari minangka sesulipun Bapak Ibu Saiful Hajat, Bapak Bambang Ricardo saha Ibu Bambang Ricardo sekeluarga. Undangan hadirin sekalian ingkang kula hormati, ing mriki kula tasnami Saiful Hajat Bapak Bambang Ricardo saha Ibu sekeluarga ugi ngaturaken matur sewu sembah nuwun dhateng rawuh panjenengan sedaya kang kersa pinarak. Wonten salebetipun terop ugi ngaturaken kanthi rahayu wilujeng. Ananging boten kesupe Bapak Bambang Ricardo saha Ibu sekeluarga. Nuwun sih agungi pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu ingkang sami rawuh. Ampun bilih wonten pasugatan kirang cecek dhateng seleranipun panjenengan ingkang sami rawuh. Piyada lan sinoman para keluarga leladi dhateng panjenengan sedaya kirang sekeca. Paring hidangan dedaharan arupa unjukan kirang tirasa, lenggah kirang sekeca, tempat kirang prayogi kados makaten. Kula tasnami Bapak Bambang Ricardo saha Ibu sekeluarga. Nuwun sih agungi pangapunten dhateng para undangan Bapak Ibu sekalian ingkang sami kinurmatan. Undangan hadirin Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, ing mriki rawuh panjenengan wonten dalemipun Bapak Bambang Ricardo menika ingkang utami. Sedaya kemawon Bapak Ibu sampun dipun suni doa restunipun anggenipun hajatipun Bapak Bambang Ricardo sekeluarga ing dinten kala mangke wedal monggo setunggal kangkenan ulang tahun Ananda utawi kitanan ingkang dipun wastani adik Ricardo Sebastian. Mugi-mugi dados yuga kang sae, yuga kang soleh, embenjang sageta migunani kanthi tumraping bangsa, sageta beragami ugi sageta berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Iwedene wonten ing pagelaran lang beksan seni tayub ala Tengger. Ing mriki sedaya pramugari saha ibu-ibu waranggana minggahi dhateng sasana pagelaran. Sedaya kemawon sampun percados ampun bilih mangke tayub langan beksan ala Tengger badhe lumampah kanthi aman, tertib, boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Pramila kangge gandeng kang rawuh ing siang kala mangke wonten ing pagelaran badhe ngaturaken pagelaran sampur utawi geletak jaipongan. Ananging kaping sepindhah kula aturaken dumateng Saiful Hajat Bambang Ricardo saha Ibu gandeng keluarga besar seandanipun, gandeng sesepuh pining sepuh utawi sesepuh desa perangkat-perangkat setempat ingkang sami rawuh. Kaping kalih kula aturaken dumateng sedaya para terima tamu utawi ikut pengundang gandeng ibu-ibu. Angka terakhir kula aturaken dumateng sedaya para undangan tokoh penggemar langan beksan gilir gumantos ngantos paripurnanipun pagelaran. Ananging saderengipun kula aturaken dumateng panjenengan sedaya kang sami rawuh. Ing mriki kula tasnami pramugari saha ibu-ibu waranggana ingkang minggahi dhateng para wira pradangga ampun bilih mangke wonten kekirangan, wonten kelenta-kelentunipun bagi sampur manggil panjenengan kirang sekeca, kirang sae kanthi dipun sengaja utawi boten. Kula tasnami pramugari grup nuwun sih agungi pangapunten dhateng para undangan tokoh ingkang sami rawuh. Wektalipun mandhapipun ibu-ibu waranggana tumuju dhateng sasana pagelaran kangge mapak Saiful Hajat Bapak Bambang Ricardo saha Ibu. Wektalipun minggahi dhateng pradangga utawi pagelaran kairingan gending gedhog ingkang ngaturaken sampur sesepuh pramugari kekalihipun kadang Bapak Subur Budaya saha Bapak DR wedal kita aturaken sumangga. Nuwun. Tuturi wong tuwa
Dumateng Bapak Bambang Ricardo saha Ibu Bambang Ricardo ingkang saya pelajat langkung rumiyin wektalipun kula sumenggaken dhateng sasana pagelaran langkung rumiyin sepindhah malih dumateng Bapak Bambang Ricardo saha Ibu Bambang Ricardo langkung rumiyin ingkang saya pelajat wedal kula aturaken dhateng sasana pagelaran langkung rumiyin Gunaura-ura. Monggo dumateng Bapak Bambang Ricardo Soibu. Kebiar klewang-klewong saka kulon parane ngebel kuku sing rokok dudu kuku sing dupa kumelun roncek-roncek rontok kaya mablekin awu mabur dateng kayangan tandake batakan. Saderengipun dumateng para undangan utawi tokoh-tokoh penggemar kangge panyuwunanipun saya pelajat ampun ngantos dipun paringi inuman wonten sak nginggilipun panggung pagelaran nggih. Waduh iki wis kari kadungmu gak pecodon angel wis. Ya cuma satu aja ya. Nah ini aja. Oh. Angel tuturane angel. Nah, iki. Angel. Yang lain Bu, jangan ya, jangan sampai biar tidak lambat. Monggo Mbak Erni dipun bawanipun. Kula paringi caping gunung jenggleng. Ijin. Tapi selindro mawon. Oh selindro. Kula jengglenge Pak Ricardo. Sing jenggleng sinten to Mbak? Ya Pak Ricardo. Oh Pak Ricardo. Lah iya, wis wayahe. Sing nyapeng sinten? Heeh. Sing nyapeng Mbok Ricardo. Ah nggih. Iki dudu Mbok Ricardo iki. Waranggono Pandansari. Oh. Pandansari sisih selatan. Ya. Saben bengi nyawang
Lek kena suarane Mbak Erni lama cus. Iya. Jengklengane Pak Min sik tahes ya Cak ya. Oh sik tahes yo. Yen memaja mangkara janar kuning janar kuning janar kuning. Boyo dawane. Janar kuning. Semangka tok. Ngarepe ndi kok semangka tok? Iki jajare Pak Ricardo kaya semangka seger. Semangka tulen ya. Panas. Dan sing mburi sampai kendangnya delang ketak ya Pak Mene ono. Pak Ricardo kon mesem titik lho. Mencep Pak Ricardo. mencep ayo senyum. Mbok Ricardo senyum. Ngono lho. Ayo ta. Panas setian utara panas. Lengan leng deh. Iki caping Gunung Meduro ya. Kok campur caping reok nyimpang manunggal gara-gara pimpinane Mamat. Kongkon gulungan air. Nadya wadah serta paling ulon apa sedyane kalakon ngono apa ngono ino mane banyu bane dek zaman berjuang jor
Monggo Bapak Ricardo Soibu. Ngriki kangge babak pertama sampur penghormatan. Wadalipun panyunanipun saya pelajat Bapak Ricardo Soibu. Nyuwunipun sarengi dumateng keluarga besar. Ingkang kita suwun langsung kemawon Bapak Eka Wahyuni. Monggo Bapak kandung Bapak Nai Sanjaya. Pojok Bapak Agung Priyadi. Pojok Cak Endro Pandansari. Bapak Mariono Sukarti Pandansari. Bapak Soekarno Pandansari. Bapak Sumarsi Pandansari. Bapak Otik Pandansari. Bapak Delpi Ero Agung Pojok. Bapak Sintia Dewo bener ya Pojok Ledok Amba. Bapak Neo ugi kanthi sanget Bapak Marto Petung Simpangan. Dipun suwun Bapak Kampung Sukana beras. Pak Kampung Budi beras. Cak Hari Deki beras. Pak Joko Intan beras. Ugi Bapak Joni Jumat Pandansari. Bapak Cukup Pandansari. Bapak Azira Yoga Pandansari. Bapak Puji Yoga Pandansari. Bapak Dio Rajit Pandansari. Bapak Wandi Pandansari. Bapak Widi Sulis Pandansari. Bapak Wahyu Suraji Pandansari. Pak Bambang Ciko Pandansari. Monggo niki kan dipun suwun. Ugi Bapak Sutresmi almarhum ingkang mewakili dipun suwun kanthi sanget tindak datang sasono pagelaran. Monggo ugi almarhum Bapak Suwaji ingkang mewakili dipun suwun minggah datang pagelaran. Almarhum saking Bapak Suwadi ingkang mewakili. Loh Pak Kampung Budi. Ugi Bapak David Arifin Pandansari. Monggo. Nek Dina Bapak Agung Priyadi tak panggil. Pak Nai Sanjaya. Monggo. Ya. Ugi Bapak Teguh Sabtono saking Sapi Kerep keluarga besar dipun suwun. Bapak Radiko Pojok Ledok Ombo keluarga besar. Pak Cokek monggo. Oke niki disuwun saya mulajat. Oh ngono ya sak pak ngucape wonge. Ugi Cak Sanjaya. Cak Yoga Kurniawan Pandansari. Cak Sanjaya Pojok keluarga besar. Ya oke. Salam matur ngeten bagian sesepuh ya. Hale mungkin ya tere ni
kurang. Ugi kanthi sanget sekalian sesepuh desa Bapak Lurah Tiarso Pandansari, Bapak Sekdes Pandansari Bapak Suyadi, so Bapak Sumardi dipun suwun. Oh, tasik kirang mabur sampune sing ana. Ugi sekalian ugi Bapak Kampung Asmadi dipun suwun. Ya sih, Pak Kampung Asmadi, Pak Kampung Rudi. Nah, niki disuwun. Monggo Bapak Lurah. Monggo Pak Kampung dipun suwun.